Pripun kabare Mbak Priska? Alhamdulillah sehat. Mas Lutfi pripun? Alhamdulillah sehat. Kebetulan Syukurlah. tanggal nom jadi sehat ya waras. Alhamdulillah. Sing penting sehat Mas. Yang penting sehat. Lawas banget orkatmu Mbak Priska. Enji koja lawasan. Iki ketemu kok tambah cemerot tapi ya. Cemerot? Apa iya? Kan bintang tamu siki ya. Hah? Wah. Ujarku malah sing bersan balat dewa Mbak Priska mikir mau ngayong beda derek nang kono pojok mungkin balat dewanya apa ya. Aku bala desaan bae lah Mas. Ini ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, penontonnya tumpuk blek nih Mas. Kata sangat. Jan ora kaya marep ngene kabeh. Iya marep ngene, masa kon marep ngendi lah. Nggih alhamdulillah. Niki acarane apa Mas? Bali matur ngurus utawi pernikahan niki Mbak Priska. Wali matur nikah nggih. Terus Nggih, mugi-mugi ki pengantin Mas Dian kalian ki pengantin Mbak Dian nggih. Dian. Nggih, mugi-mugi ya anggenipun bebrayan ngantosi pupusi nyusul lan mugi-mugi dipun paringi momongan ingkang solehan soleha. Amin amin ya rabbal alamin. Lan ugi boten supe dumateng Bapak Hajat Sumarjo nggih. nggih lera. Nggih lan Ibu Hajat Sainah. Saina. Nggih mugi-mugi ya anggenipun kagungan hajat dipun paringi waras slamet, berkah barokah, boten enten alangan sapanunggalipun dumugi paripurna. Allahumma amin. Iki wonten pamundutan Mbak Apa, Priska. Mas? Saking ngamunggugati menika Batu Raden. Batu Raden, kan Plesir niki. Kan Plesir Batu Raden. Kali Mas Lutfi. Iya. Iya, mangkat. Monggo. Khusus Nggih. Mbak Priska jarene. Panyuwunan saking Ingkang ngamunggugati. nggih.
katuran pinarak lenggah. Sagunging para pilenggah kakung Swawana Putri. Kula nyuwun pangapunten abdi terolangan suka, parisuka kapungkel awit wonten tanggung dalu.